Ah, halo, sedulur ki aku dolan ning anu ning Port Selandia. Nggon kene nggon do tinggu kantor-kantor government karo werna-werna ono museum barang. Sik taun wingi aku wis gawe video ning jero museum iki to. Nah, museum iki niki. Nah, ini ono kae mlebu kae ngono. Iki ono apa? Ono patung. Nah, terus sebelah kidul iki ana kali gedhe. Iki jenenge Suriname River. Ono wong yang ya kan Suriname River ini. Nah, iki Suriname River se apa? Cerah Port Selandia. Nah, iki iki. Di Port Selandia. Ayo mati gunungan ngerti suasana. Dan zaman nonton bien di stale wong ini ini Suriname ini. Nah, iki mbiyen kunjaran ya, Kang? Ora. Apa? Mane wae surat dadu. Oh, ngene surat dadu. Surat dadu. Ono kunjaran belakono. Oke. Lah meni kuno surat dadu. Mbone api to. Ya no monumen iki kan sakjane. Iki monumen Edi Sinister. Komponis musik. Ini kayak museum art akademi. Mulai teman. Bangunan iki nek didelok kaya anu to. Kaya beteng-beteng sing ning Indonesia sik tinggalan londo niki to. Jare mbiyen ngono iki kunjaran. Nah. Njajal ndelok jero ya, sak ndelok jero iki. Lagi bangunan iki nek didelok kaya anu to. Kaya beteng-beteng sing ning Indonesia sik tinggalan londo niki to. Jare mbiyen ngono iki kunjaran. Jajal ndelok jero ya. Iki njerone bangunane. Saya tak omongke mau kaya beteng federal pet ta. Nah, love Suriname kayak yang Marichon kan kayak. Halo, ya aku dolan ning Palem Twin atau
apa ngarani palembis apa piye ngarani nggon apa dolan-dolan nggon dolan-dolan ning Suriname iki apa kaya taman tapi isine wit palem rojo kabeh ini nah tidur-tidur banget. Mubeng wit palem kabeh. Nanti tekan kono kae. Nggon turis to niki. Nah iki kae kono kae. Presiden Wis apa istana presiden iki pagri ini. Yang nopo pagri ini to. Terus iki aku syuting saka Taman Palem ini iki. Palem Park iki. Itu palem akeh banget. Terus nek minggu kene rame jare. Mergo ana show. Ku panggungin ning ngono kuwi terus iki wong dodol rebi, dodol minuman ning bar bubir iki. Wis wis tua-tua banget. Nah, itu udah di depan. Ning aku wis ora duwe tempone mergo mung kari minggu sesuk aku kudu apa kudu ning Sundak Mart mergo wingi aku nggawe video memorine rusak kabeh to. Dadi minggu aku ora iso rene iso. Iki saya tidak semua.